Thank you.
tepuk tangan penontonmu. Rame, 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 rame. Yo, birunya cinta yo. Halo, ya. Ya, ya. Antuk oleh lah dhewe ora to, ya. Piye? Halo, iki malan. Tur. Eh. Oh, anak kabupaten, Pak. Eh. Lah masa antuk itu birune segoro, aku mek 5000 tayangan. Aku yo mau iki gambare tengengan to, ya. Lah aku ning kok tayo tengeng. Ayo ya. Ora usah ketok ya. Enak ya. Iki rombine nek dhuwur ilang ya toh. Bengok mulih keri dhewe. Woi. Saya ketahu kena dijol kuwi. Nah. Kena dijol. Eh aku sok salto. Mako angin dijol. Tak sini ganggu. Ben ketok lek semangat lho wis. Ketok semangat. Iso. Kita mau yang kering lho. Ya, kita cuma ini kayak pindang. Iso, iso. Kayak iwak pindang gitu. Ini. Eh? Ya, oke. Ini. Ayo,
Eh, keket, alamu. Kurang siji. Sebawa sama Jawa. Rambutnya bareng setrum apa ke yen-yen? Apa ke? Eh, rambutnya kaya wedus juga dong. Ya, iya dong namanya aku, hey. Mas. Eh, sama-sama. Apa, Mas? Ini. Seto. Cek. Aku tak menyapa dulur kene lho. Kira ga. Ibaramu. Ibaramu. Piye jane wong biasa jamur kok. Sapa gongono ta Mas tak tanya apa wong kene iki lho Mas. Padha pundi iki nggih? Kenange dhisik jenenge sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senyum Mas. Gua ganteng ya kamu. Cewek tak ayu. Sugih dalu Pak Bu, nami kula kepangaken nami kula Vega Alaina lek dalu. Lek awan jenenge Gatot. Nabi ya mau jadi baju ke jenengnya ya loro Thomas. Warga pun bingung ge. Karang soto ge. Kagung warga karang soto mungkin kita ingin cikata. Sehat agar oka ge. Bentangan agak banci. Bokongnya ya apa gak mana? Ya ya Thomas. Mungkin sih sih. Bener ini cocokan semen. Lek mau ganjel ini sih ngerok. Cocokan semen ini. Masuk ke disi sih. Bener. Yang penting payu ya Mas. Tak omongi. Apa? Emang aku suka seka. Payu seka. Lek maring siapa? Iya ini seka. Ini kamu. Awakmu salto Pak Pur. Lek maring siapa? Pak Pur. Iki lho Pak Pur Moni. Bose Moni. Ya budaya dan. Saya ketemu ready ga? Ready. Kowe salto kae saya ketemu. Ya siap ta? Oke. Iki urut saya ketahui je kau. Wig, wig isong. Lihat sini wig apa no? Wig penghilang ganteng. Ganteng kau tidak suka? Yo jalan saya tanya jalan. Amet pak. Jangan kering. Allah, awalnya baju dijebur rambut lagi punya pak mas. Berapa? Ganteng pora to? Ganteng pora nggih kuwi mau. Sopo? Pak Pur. Pak Pur. Bisa enggak? Bisa enggak? Ya.
kena pisan kan pengen roh. Tapi sudah gak. Kau nyambung Vega apa Yeyen? Vega kau nyambung siapa? Kau tiga juga? Iya pak. Lah, kau nyambung kak. Saya ketahu. Mas gelap nggak nyambung mas? Berarti lebih lagi. Loh, diambung baju kok diambungin dua? Kau punya? Jenggotmu ini mau cukur dong? Aman aman. Iya toh mas. Jenggotmu mau cukur dong? Wes toh. Satu lagi. Yen, rene ase yen. Aman ta emang bujur iki, Pak? Aman ya, aman. Heh. Nanya kok abure telek lencong e. Parah tenan kowe. Masa mau susuku dipitut to, Mas? Heh. Kowe susuku dipitut. Kowe wis seneng ngomong kae. Lek mu ancak susuku dipitut lho. Kowe isine gubrak. Lek trimo becok-becongane yo. Menang kowe ga. Lha nyapa wong baju asli lho, Mas. Eh, aku lanange. Kabok. Pendelmu wis padha. Weh, iki gedhi sisih aja. Kakean diruponi, Mas. Mbak Vega. Tolong. Tolong. Kretaku Mbak Vega. Tolong Mbak Vega. Blurah. Coba tahu Pak, Pak Pur sinten niki? Sinten badian cowok anti koyo wong biasa lho. Apa? Bose sapa? Pak Pur, Pak Pur. Bose. Pak, kula diwaca dhewe. Ude langgeng. Apa Banci Jaya Group? Ude Banci dicomu ya. Sampai menang to. Ude langgeng Jaya Group. Grupe Waria. Eh, kita. Ini kenapa tau Den apa tau Pak? Mobil tau? Mobil? Wah sawah. Dan aku lemah kuburan. Mesin sawah.
Wah, ana pertandingan. Iya, Mas Bagus kok ngotot-ngotot to. Wis paling metu lho. Wis salah jenise. Bungok banter intine metu. Mas salah jenise. Oh, bajak sawah. Sing ding lugu. Bu, kok sampean pang bagian lugu. Bu, ana dhe bajak banci enak apa ora? Bagian lugu. Lah yo lugu, Mas. Pertanian nggih. Sampeyan wis diluku. Nggih sampun. Dawa apa ora? Mei. Aku iso maca lho. Lah iki Juni iki. Oh alah, Mbak Mei. Aku ngerti cita-citamu biyen, ya lho. Mbak Mei pasti pasti cita-citanya joki traktor. Kok tahu? Eh, seta. Mbak Mei, nggih. Tolong sabar saya. Aku butuh bebas. Iki lho, Mbak Mei wis udin Jaya Merabi jasa alat pertanian. Pertanian. Rabas iki lho, Kak. Apa ta? Mbak Mei iki nggih bojo rondo penapa. Iki lewes terima nang ngopi sampean ready, Caca. Ready? Ready. Sopo ning? Yen. Oke, Kak. Salto seribu asik masih bersama Moni Budaya. Ayo lagi Jaya grup. Lanjut. Kena kok ngarep, Mas. Aman. Aman kan. Piye, Bos? Gila. Oi, bulldozer.
Ya kayak Mas Abang nanti menggeh-menggeh ya bilang. Gak, kayak gedang ya loh. Mosok dasi banci kejajakan WC apa WC jantri. Eh, jadi ini ngewangi aku. Rodok maju. Jadi ini anci-anci. Memang kleru-kleru mancek toh. Eh, anu ya, rapas kok mau. Piye-piye. Rodok maju. Lihat ini dia lho. Ya gue nyosot nih gunung-gunung ki piye, ceritanya ki piye. Bapak aku bawa awak tau jangkri. Ini rusuh lah main ki. Gelot apa piye, gelot apa piye. Thank you.
Putoro.